spesial. Tangannya di atas sayangku. Kebangetan sambat belas ono perhatian jelas ku butuh hatimu, ku butuh awamu. Kau kebangetan loro hati karo tangguh yang soken wis oleh kantimu kira kejo aku merko wis tau jeru biyen aku sebeta suwe-suwe nuruti kegarapanmu sansaya bubrah yen wis tak wanti-wanti aja nganti lali tapi kenyataan dia pergi kartone nang ngawi medho janjimu kowe malam ning candi ngakan tak tutungi dalane metu kana pelok kiri lurus wae rasanya wang sepian musik marai hati tambah membani. So yen wis oleh kantimu kira kejo aku merko wis tau jeru biyen aku sebeta suwe-suwe wekah nuruti kekarepanmu sansaya bubrah biyen wis tak wanti-wanti aja nganti lali tapi kenyataan dia pergi kartone nang gawi medho janjimu jagaku nuruti angan-anganmu sakabehane wis tak turuti kowe malam ning candi lunga kono tak tutuhi dalane metu kana pelok kiri lurus wae rasanya wang sepion kusing marai hati tambah terbani rasanya wang sepion musik marai hati tambah ngebani sampurna
luar biasa. Terima kasih.